bukan musik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Senen. Orang seneng kepriwe genangan kene tambah sedulur maneh. Leres nggih. Patimbalan nang ngaring desane iki apa, Gus? Banteran. Oh iya bener desa Banteran. Kecamatane Sumbang Kabupaten Banyumas. Sing luar biasa kuwi hajate suwibul hajat. Pepundhen kula Mbah Kuswanto Kalian dalah Ibu Kuswati acarane Walimatul Khitan. nggih. Netaki kang wayah nenggih Mas Rifki Arakan Hilmi putra saking Bapak Widodo Wardisayu sing kondange Wardisayu kalian Ibu Neti Setyowati. Mugi-mugi ing acara silaturahmi pakemalan dalem niki sedaya mawon nggih. Kula panjenengan panjang yuswane. Amin. Murah rezekine. Amin. Selamat dunia lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Lan tentune Desa Banteran Kecamatan Sumbang Kabupaten Banyumas tetep tata titi tentrem gemah ripalo jinawi baldatun thayyibatun warubun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Sing penting jaga persatuan dan kesatuan. Cocok. Bineka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi tetap Satu jua. kayak mau Gus. Kepripun? Hajate sunat ya. Nggih, leres. Cerita perkara sunat nang apa bocah lanang kuwe disunati ngres dewasa. Jenengan takon aring nyong. Iya. Nggih, nang apa wong lanang kudu disunat? Iya men apa? Ya men enak. Enak debul. Ya apa salah? Simpel temen. Lah ya wong bocah anu tesi cilik ya tesi lugu selugune lah. Gus, Dalem. enak apa sih gedang? Ya kan jarene wong tua ngger ngendika ya. Kayak ngene sunat gue kan diibaratkan jarene wong dahar pisang. Ya. Agar wong dahar pisang kan enake sing dicet iki, Pak. Nggih. Pisange jenengan dicet urung, Pak? Oh, wis. Enak panganan sikus, Pak. Ya aja lah, ya tetap berarti kan dibuang kainnya men ora kotor, kulitnya dibuang, dadi pisangnya nembe didahar. Wah, nggak wis kulitnya ucul kan pisangnya, kan dadi enak ya Pak pisangnya Pak. Tur yang di sawang main ya Gus. Kenapa nih? Estetik. Ya apa hubungannya masak pisang bisa? Ya ora kaya kowe Gus, ora perkara main enak. Ya. Perkarane kowe Ya. men ngilangno najis kepenak. Oh. Jalaran wis dewasa kan kudu nglakoni
salat 5 wektu. Nggih. Ngendikane para winasis kaya piye? Nyung tau krungu nyung tiru penasaran lupute njaluk ngapura kuwi. Nggih, Inna sholatan hanganil fasi wal mungkar. artine Sabdine sholat kowe kanggo nyegah tumindak ala lan mungkar. nggih. Mulane anggere pada dewasa sunat kuwi kudu nglakoni sholat 5 wektu. Wajib nggih. Sunat kowe wiwit jaman Nabi Ibrahim. Nggih. Siki sih kepenak pisan alat sing nggo nyunat jaman ben urung ana nganggo pedang. Aduh. Ya paprang. Bisa ora itu. Sama pedangnya medeni lah. Biyen apa misalnya tae Anu dukun sunat laser nih mangsane. Ya urungnya urungan biyen medeni karo pedang. kepalanya sing karo watu jere. Ya ora lah. Lah kan sirene. Iya. Iya kan urung anak pedang. Mulane berjati siki ya. Nggih. Sunate kepenak lho sunat nglakoni apa dawe agama ya Gus. Leres. Niku mijumbu kalian ngendikanipun wau pepundhen kula. Panjenenganipun Saking Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Banyumas Tio Bapak Dr. Andes Haji Ibnu Asadudin MPD. Ngendikane wonten program Mas Eko Daya. nggih. Mas Eko Daya mau ngendikane kelingan Nggih. masjid berbasis sosial, agama, ekonomi dan berbudaya. Tepuk tangan untuk program Mas Eko Daya. Nggih. Salut oh. Tadi ya, ini cara pinemuku ya Gus. Kepripun? Yang orang mundang, Nggih. yang orang marahi. Nggih. Pancen sing jenenge adat Nggih. karo sahadat wae bisa gandeng renteng runtungan niscaya uripe kowe kepenak. Nggih. Amin. Adat kowe budaya, Nggih. tinggalane para priyayi luhur. Nggih. Urungan nyong bisa wong kuna. Iya betul. Kowe duwe budaya kearifan lokal sing bisa nggo menjunjung norma-norma kesusilaan. Contone Gus, Napa? nanggon kowe sing ana kenduren nanggonmu ana ora? Anak. Hubungan selamatan Nggih. nyedekah 7 dina. Hitung dina 41 Ya kowe nang kono kena nggo ajang silaturahmi Gus. Leres. Sing maune ora ketemu wong sak RT bisa ketemu wong sak RT. Nggih. Lah kok baline digawani berkat ngerti bulan cara nggo berkat. Berkat. Kan kene apa ya? Sami mawon iki. Napa Pak? Berkat sami mawon. Sami mawon berkat kowe nang kono ana dongane muga-muga bisa berkahi tumrap sing padha rawuh. Amin. Intine ya silaturahmi. Nggih. Makane wong anggere dalam silaturahmi siji ngedohna bilahi. Terus? Sing mau ora ngerti sedulur dadi sedulur contone wong iki nyong namene duwe dulur lanang jenenge Kaki Muhid kan Duku Wanyu. Nggih, Kayak duwe leres. dulur lanang Pak Trisno kan Banyumas. Nah, Lah saora-orane Gus umpamane kowe kepepet udan terus mampir gone Pak Muhid tetep di belakang lawang. nah, dibalik wedang. Aweng nang wedang. Angger pemaru mah tetep bayar ya. Malah Pak. nggak cara sing eneng duwe dulur nang Pati Raja sering tuh nang kan. Aduh. Apa tuh main RTN? Ya ora apa-apa wong sedulur. Oh seduluren. Duluran. Yang ora ngrudu sedulur kowe wong ndi kowe? Wani bajana ngono, sabrang. Medeni. Menenani mau gedang silaturahmi kowe kan ngedono bilahi. Nggih. Ping pindho kok gelem kumpulan kowe iki ngedekna rezeki. Contone, Nggih. wong iki ana tontonan wayang, kowe kena nggo perputaran perekonomian ngendikane wau Bapak Dr. Andes Ibnu, perputaran uang malam ini bisa ada 50 juta dari para pedagang UMKM kowe. Luar biasa. Perekonomian berjalan. Ya, Kowe apa silaturahmi lantarane Mbak Kuswanto sinangga wayang awit biyen wis tau duwe pengendikan. Kenapa itu? Zaman corona kuwi arep tindak umroh. Nggih. Mbak Kuswanto kuwi gerah, sakit, Nggih. putune merah kali gawe mbah, kapanane mari putune sunat jadi tanggap nawayang babla wis bareng kasembatan tindak mengaring Mekah Madinah naringana wong iki dilaksanani anak nawayangan miras pantes go silaturahmi. Tepuk tangan buat beliau Sohibul Hajat, semoga semuanya berkah. Amin. Nggih. Wong iki sing lakukan ngendi bae
Ya, kata banget niki luar biasa. Saking Banjarnegara nggih, Power Mania hadir semobil barang nggih. Pak Ratno, ugi Pak Parto niku Pawalo Mas mangga, Bu Darti, Bu Angel, Pak Krisno, Pak Kuswari rawalo nggih sampun maringi berkah matur nuwun. Anu ki Gunung Daka, Karangsalam menika ugi rawuh Mas Togo. Pak Narto Pekaja, Pak Dino Pelumutan Purbalingga. Lanuki saking Pak Sumarno ugi Pak niki Karsum nggih saking Putra Manunggal ugi rawuh jan wonge seneng banget Mas Lolo Sublangkun niku ceritane kepripun kok mboten nate-natene biasane cerita napa ing bumi kepripun nggih Lolo morep pengenak keplarak ten pundi melas temen karo hari keplarak dhewe ngrangkul kae tukang sop iya asik banget ceritane keplarak bareng klambine lepat sekatoke ya bingung dan dilalanya nggak was seragam ana serep nganggo seragam ki pengen melas iki ngomong wis nganggo seragam ki turu nganggo blangkon iya ya Pak kayaknya lagi nembe ki lu dalang se Indonesia joki sound system sih gelem nganggo blangkon yang rombongan blagonan seragaman jan ora dadi gagal ya kok banget asli nggih tukang seneng nggo blangkon cair kayak suka gebyak kok kayak garam panitia ya ora apa-apa kan tadi tambah seragam tadi oh nek berarti anu Kiai Sekar Diman oh iya tukang shooting be blangkonan mau ning ngendi kae Nek hari waduh oh iya ndok kok kabeh mantel nggih mboten napa-napa ya gue saking senenge ya Gus nang di Batiri nggih oh denge kerja mani tanggal pira Kang tanggal 12 tanggal ndi Rungkang sing endi Gandrung terus tanggal pira maning tanggal 16 nang ndi maning di Jepara Kulon Binangun Cilacap pindah ngendi maning 17 nang ndi Kuripan Kidul oh Cilacap Cilacap ya terus maneh pindah ngendi maning 18 di Patimuan Cilacap oh jadi ora mau kebumen nang apa kebumen ora nanggap ya urung lah terus tanggal pira maning tanggal 22 di Merenek Maus Cilacap maning ya terus tanggal pira maning tanggal 23 Bunton Adipala Cilacap oh Cilacap maning terus mau ngendi maning 29 di Tritih Kulon Jeruk iya maksudnya Tritih Wetan Kecamatan Jeruk Legi Kabupaten Cilacap oh iya Cilacap pagi panen tontonan ya alhamdulillah tadi nyoba ya nyung ya kesuwun banget karo para penanggap ya Gus moga-moga sing pada nanggap sing berkah rezekine sing barokah amin Mas Aris matur nuwun Pak Parto matur suwun Pak Dr. Andes Haji Saridin MPD ugi matur nuwun sampun paring pangestu niku wonten nawala monggo niku dipun bikak bagus oh nggih niki Mas pun waos saking Soebul Hajat niku oh niki saking Cindaka sing Soebul Hajat kados jenengan jadi ya durung wacana Gus siap Jaman wis perang dosa sangat perang iya asal pun mantap Jono Sidro nang caranya beganyang sepadan pokok iki genteman sing dene men aja tiktokan tuh nah kalau mau enten bapaknya sing ngendika derek sindene bingung iki yo ora apa-apa masa bingung kok sindene ora mboten seneng ya Pak jenengan seneng mboten Pak enten tontonan seneng wes ya Pak karena gue menjaga ketertiban untuk para penyawer kecuali keluarga dilarang naik panggung ini nganggar keluarganya Soebul Hajat saged koordinasi kalian Soebul Hajat cocok nggih Mas Derek jaga ketertiban ini kula waca nggih request lagu saking Bapak Kuswanto ngersaken lagunipun Pepeling kalian Lamunan matur suwun iki sampun dipun berkahi ugi walajan ya niku Soebul Hajat nggih maringi rezeki malih niki
Saking PJM Cindaga minta lagu Mister Mendem Lintang Asmoro Ninggal Katresnan Bos Jagung Manis Mas Darwan. Oh, juragane Mas Darwan jagung manis luar biasa. Pak Trisno kalian Bu Angel ngersakan santri lulusan Pokdok Pak Paino Juragan Ninggal Katresnan Putra Manunggal Karang Salam Ninggal Katresnan Lanugi Sugeng Dalu Pak Dalah Wilujeng dalu nggih Pak Penggemar. Ibu. Oh Ibu. Kula Ibu Siti Maryam bojone Pak Muhid. Cair. Tumben. Kan cedhek dalem ya Pak Muhid. Meriksani bareng Pak Muhid. Bepiling nggih. Ya ngomong perak ya Bos. Yang gitu sengi. Saking Duku Walu nyuwun lagu Ninggal Katresnan. Pak Dalang. Ya. Kula saben dalu nek Pak Eko manggung monitor terus Pak. Lewat streaming iki penontonnya bis 1.600 penonton. Sing nang live streaming. Niki ngenten pantune Mas. Napa niku? Maring sleko tuku keris. Iya. Dalang Eko paling laris matur nuwun. Matur nuwun, doanipun Ibu. Amin. Muga berkah. Amin. Nggih. Apa toh? Untuk ora tau mau mengene kan payungan ya. Nggih. Dadi mandan kepri dadi nang ngene kok ijir-ijir atuh ora kerasa jan biasane yo ora. Berarti tandane sehat. Biasane yo ora tolong. Kasih nang iku ngati-ati kok mercone ditor kan. Wis tau mertone wis mau lah. Pak Biasa. nggih. Ngadane kaju. Terus Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Eko. Wilujeng dalu. Kula saking Bawor Mania Bapak Sumarno Usaha Tani Desa Kalilandak Purworejo Klampok ajeng nyuwun lagu. Lagune Jarum-jarum matur nuwun. Nggih. Kasih mali Mas Saiful Arifin yang di Cikarang streaming kersaken lagunipun Tresno Waranggono. Salamipun kagem Mbah Satiran Praska, Mas Catur Banteran, Bolo Tulus Geng, Mas Agung Tambak matur nuwun. Nggih, sampun. Diurut Gus. Mangga Kanaring Mbak. sinten? Mbak Sapa jenengane Bianti sapa jenenge? Mbak Wiwin Wiwin sinten? Kon mau bengi Kelingan Sukir bae. Wiwin mengetan. Nggih. Pripun benjel? Iya. Aduh, ibu matur nuwun ya, Bu. Akeh banget, Bu. Ya Allah, akeh banget. Suwun Bu mun diparingi mugi berkah. Mugi berkah ya, Bu. Nggih. Ayune Budi ya. Benjel. Senyumannya manis sekali. Iya. Giginya pada kemana Bu? Wis dikek rezeki iki lho. Jan akeh banget ya Allah. Kesunya, Bu, benjel. Cara kita dari jelek duit duitmu, giginya pada kemana? Kayak bertandur apa dalam orang jengking karo bulan. Iya siap. Nggih. Ngomong mesti ngrasani yo mesti. Iya, perasaan. Jalannya gak ganteng ya. Apa dalangnya nggak ada, Bu? Isi. Ora wani ngomong. Udah pasti domai Pak. Domai Pak Krisno. Nggih, so benjel mangke ngersaken santri lulusan pondok. Oh, apik, Bu. Nggih. Mangga niki para Ayo, adik-adik. keroyokan yuk, ina sholata. Ya, para adik-adik.